Wong bagus anteng norosa timu tresnaku tulus roning kalbu. Lilis karo Sontem jajal ngono iso ora? Jajal. Jelas bisa. Ya iso. Tapi ndi ora apik. Ora urung karuan. Wong ayu tresnamu kina Dia nyedek wong loro ngiwonengen. susah jroning Lilis nyedek nyapa kowe melu-melu menang. Kaya ora mungkin lho. Kowe meneng sik. Kaya ora mungkin lho. Jane iki digawe mungkin menang. Lane kaya triplek kowe. Jane. Awak ora ngerti Lilis, ya Lilis, aja nganggep kono. Sakniki kuwi enek program sing jenenge AI utawa AI. Wajah ngene iki iso dadi ganteng. Ya jajal aku tak mental-mentalane aku delok. Ya terus. Aku percaya nek ganteng wong ayu. Nah, dirubung wong loro. Ben kono ben kecewa. Kinarya tombo. Iya. Ayo ora nyedek lho. aku ora mungkin lho. Ora mungkin